nyabar lewat seni wayangan susah payah akeh pepalan muka ujian ing nyatane wali songo kasembatan lanten critake rukun Islam sahadat loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke wargu utara kang bisa ngrampungi perkara jajan agama nalika lagi berperang tempo pratayuda Ambanyare yakat dan gambar Raden Arjuna Raden Puntadewa niku gambarane poso ing pungkasane munggah kaji lamun kuasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam pancen nyata sing utama gawe duni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh coba lan ujian ning nyatane wali songo kasembatan lantan critake rukun Islam ing wayangan sahadat loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke wargu utara kang bisa ngrampungi perkara jajan agama nalika lagi perang tempo pratayuda bayare yakat den gambar Raden Arjuna Raden Puntadewa niku gambarane poso ing pungkasane munggah kaji lamun kuasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina sahadat loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke wargu utara kang bisa ngrampungi perkara jajan agama nalika lagi perang tempo pratayuda atur sugeng dumateng kang samya dateng amirasane badan kula wujud jemeng meleng-meleng ampun ngantos samya jinglang mangke mundhak mesem
bersama. Kula niki lare dusun wana lila dereng saged tata lan udan negara sanyata saged mengelung sapa ngupados pa Milanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula senadyan kula rupa ala nanging tasih kancanira. Nadyan nola rupa kula amadeni nanging antase golongane santri saya yakti sawa kesami anglampahi kesenian warni-warni. Sampun jaga bekang dados satur kawula ugi samya sekecana lenggahira sedaya sinambi preksa kawula kang rupane boten tata. Niki sani datang nganggo kumpulan jenengane kesenian gayaan senadyan ala kena kanggo hiburan bisa kanggo ragane paseduluran oleh pamreksa lan pademan kesenian kawula pilih
mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu ara-ara kanggone syukuran supaya ngetakan sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kancane pemuda kata sampun cekap lagu-lagu kula Mbok menawi lapat nyuwun dungeng pangaksama duwe becik lara untung daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen nembengi ora bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cak ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wangi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu bocah ayu aja goyang-goyang lali anak lali bojo lali wayah lali peto rasane lagi gandrung pilih bacot apa pilih wurung yen wurung tak trimo gantung Malaria pemalarindu sedina rasane sewindu ning awa marake kurungu awang bagus mlakune ngulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh piyong anakmu kaya wong bingung bapak nyuwun paring pitulung iwan tetep mlebu ning sarung kebacut alias murung ngenteke sawang ngenteke kampung
Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya ingkang pagem pantang siang punika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodha Atur para putra atur pambagya nyuwun mring bapak ibu sedaya pandha bahu pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring anugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban ngaradamu ing Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran para putra atur pambagya nyuwun mring bapak ibu sedaya padha bahu pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring anugraha Jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji puasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lan jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinami maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyatno anggone menghormat marang miyose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem hormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat. Nanging kang gelem padha menghormati marang miyose Kanjeng Nabi besok yen sira tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Lafalina dina indallahil Islam iku dawuhnya pangeran agama mungguwe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Mila sedulur dusun wana lela tetep ana ing kewajiban ayat kang tersebut ana ing dalam Quran iku dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samya mreksa mugi enggal den tintanong agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya. Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir Kerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip piarang sir-siran nambi gandengan gendeng asli Banyuwangian. Kerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanak wadon hang nekani ngilangaken susah ing ati. Sembur-semburan keredoban bisik-bisik semayaman lantang wadon baru berat gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir Kerajakan
gendeng asli Banyuwangian singkat dulu. Rajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hak nekani ngilangaken susah ing ati lungguh ning pasir-pasiran sepur-sepuran keredoman bisik-bisik semayaman lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pikiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip biara sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli